Dugi pundi nih kau, anu mbah? Dugi pundi jeneng? Aku nak kape nih ngeluyur-ngeluyur. Dan gini kau dugi pundi, dugi wetan apa? Aku sambeng bengi awan bengi ngeluyur. Kape nih kadang ngeluyur. Biasa kayak sarang mbok marsum, mbok mboten dijak. Oh ndak, nek setane ndak gelem ya ndak gelem. Ono setane. Ono setane. Tepak kure. Tepak kure. Tepak kure. Kadung apik nglumpuk. Nglumpuk. Nek kadung ndak gelem ya kumang. Kadung ndak sak dalan ya ndak sak dalan. Heeh ndak. Barengi sinten ya rokok obot. Kek kene. Rokok sapa dalan ya kok ngekek. Oh. Bobang cuma iya, buat apa lagi aku lah. Kalian melampau wow, di baringi. Iya, di anu bongbong ini nak rokok, mana ini tak cukup yang dia rokok. Iya, bukan usah bayar ni. Enggak bayar, tapi enggak tunggu. Mulai zaman ya tron apa jenengan sendiri menangi. Oh, ni aku cok takon nak. Iya. Mulai seteng. Napa seteng ni? Dua. Seteng nama seteng? Seteng, saksen seteng. Tahun winter nih? Wah, setahun tahun nih. Tidak ketemu tahun nih. Tidak ketemu tahun nih. Tidak ketemu tahun nih. Seteng, terus napa urutan nih mbak? Seteng, sen, ringgit, mboten? Iya, telung duwe. Telung duwe, lu udah ngerti tambahan. Apa udah ngerti? Enggak. Telung duwe. Wong gandengane kene iki anakku le. Nggih. Areke dipindah nang Pangeran. Wes sing nang Pangeran. Nggih, dipindah. Ndak mati ya, Pak. Mek dipindah. Ndak mati. Lah nek wong rene mati jan wong rene. Dipetal sukma kalau robone. Lah, ngono. Wong e teko ae ta. Dipak cari sik ae. Enggak kari iki. Nggih, nggih. Tak kari. Katene pekan bae. Panen wis ora ta. Iki anu teke mangan. Gadane Demi anu. Gadane Bu Demi, Mbok. Nek Bu Demi. Mbok, nang sing tak telu anu. Maju, Jo. Bingung. Udah, aku enggak bingung. Mboten bingung, ngapal to nek nang omahe. Nek kadang ngono ndak ro omahe cuma legi kok tim muleh wis ana ndek. Cuma legi iku akeh bareng ngene. Heeh. Iku lho. Bareng iku akeh. Iya, ngejak nanti nanti. Oh iya. Ngejak rono. Nate anu, wonten londone barenge. Barenge wonten londone, wonten. Ya enggak gelem nek pada londo, kok nek ditembak. Lek ditembak bareng londo bareng polisi ae lak dhewe. Ki lak gelem nyetutu rewange. Asik neme biyen nate anu disenengi londo mboten nate. Oh ya enggak ana barang sing mbur iki nak. Lek ki ratu sing mbur. Mboten maksude jaman neme sampean seniyen nom-nomane. Iya londo. Nate disenengi londo mboten. Kok apa disenengi? Nah, wah dijak rabi londo. Wah. Warun jeneng. Enggak, darep. Komeni. Wong tani. Oh, wong tani asal tiang tani. Iya. Asal londo mboten asal. Iya, jek wong londo. Padha. Saniki kathah niki tiang mriki kak asal londo mboten. Enggak, gak gelem aku. Mboten warun. Enggak, gak gelem. Ganteng-ganteng terus ya londo. Ya ini ganteng-ganteng dewe, ayu-ayunya dewe. Ya apa? Nggih. Ayu-ayunya dewe, ganteng-gantengnya dewe. Iya, jari aku ayu, jari iki tak mesti ayu nggih, Pak. Ya apa rupane wong ayu? Lah ngene iku. Ndak lho rupane wong ayu iku. Ada jenengan ngeten iki ayu. Ndak cocok sih. Ndak cocok. Wong ayu iku pikire. Oh, sanes. Jobone nggih. Pikire. Atine. Iku ayu. Kapak dingkluk terus dingkluk. Kapak dangak ya golek dalan.
sandung lek ndangak terus. Lah, kok iso sik iki? Masuk akal. Gelek nang kedulane. Nang kene lawas aku. Nang nur ndak bisa ya, katung luyur. Aku yen ndak lek kari kene, ndak lek pegat. Anu rokok niku. Ndak yo pegat. Mulai lari nggih. Ya mulai si arek. Ya ana wong rokokan aku dhewe rokokan. Dilokno tuku irae apa? Napa? Wong. Tuku irae ku wong. Mbek tuku imin. Hmm. Lah iya. Iki ngerti. Ngerti. Iku bojone gendeng, Mbok. Iya, pun sanjang nih bang. Roh aku. Roh bapak nih. Roh aku. Roh saya tak katok. Wah, katok nak. Nek kon nak katok, nek aku katok. Sembrono zaman ini. Nek aku katok. Wong rene nyambang amen yo. Iya. Nyambang. Heeh. Kok gelek nang ngene yo ndak ro, rokok-rokokan. Wah, gelek nang omah. Heeh. Tak cari sih ae. Mboten pecah nggih mboten nggih. Mek pindah mboten tok. Pindah rogo. Nggih. Lah kok mesti ndek niki? Lho ya napa jenengan? Pindah. Pindah rogo. Lek pun telas rokoke monggo niki sarapan riyen, Mbah. Wah, cekne kemarin sarapan. Hah? Lho niki pun didamelaken niki. Iya cekne kadung nyetokno. Sego goreng niki. Heeh, goreng iki Pak Pitik. Sego goreng wak pitik. Iya sego goreng wak. Sego goreng mantan niku ngopi. Ngopi. Rokokan malih. Iya. Enak wis. Kok ndak kepethuk omahne ndak. Ndak mampir. Ndak mampir. Mampir ae ndak popo. Ya ndak apa-apa le. Lah iya. Katok nang pangeran iki. Nggih nggih. Weruh nang pangeran iki omah pangeran. Di masjid. Kok keliru? Keliru. Lah pangeran kok di masjid. Nanti papane mau sembahyang. Oh iya iya iya. Teng pundi ngriyane pangeran? Hah? Ning awake dhewe lho. Lah nggih, teng ati nggih, manah. Iya, ning awake dhewe. Oh nggih nggih nggih. Manunggaling kawula Gusti. Ojo gak parang-parang. Wong aku sakatune. Assalamualaikum salam. Pak Umar, aku nggo kene. Sampeyan gak kira katok nak. Nggih, mboten. Niki kengen minggir niki. Hah? Kengen minggir pisane liwat. Oh, kene. Kene minggir kene. Kene lho kok kene nak. Sinten duki niku? Sinten duki? Wonten sinten duki? Apa senengane niku nggih? Apa panganane? Sego ya sego. Sopo iki? Bu Tamah. Dipolorono iku ne. Eta. Odet. Rokokan ale, rokokan ale. Monggo jenengan sarapan riyen. Sarapan rokokan. Iya, tak umbe, tak pangan, sapa kok ngetokno. Lah iya, pangan. Selak adem, Mbah. Adem ae, ademe ku enak. Oh, nggih, tiyang sepuh nggih. Ya Allah. Sekem kuat. Napane? Ana sing wedok ku kuat-kuat napas. Nek gak kuat, ya biak le. Gak wong bojo nak bapaknya anak. Nggih nggih. Terus nek ono ngene. Nek to le gak katok. Nek ora katok.
wis lama tak tok le. Wong gelek nang omah ngene le. Sinten anu Mbah Leng? Apa? Kon gotong anu nang Demi. Eh teng nang mak e. Gotong apa nak? Gotongan lah. Gabah. Panen.